Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitabah Riyadhur Rabihin fi ma'rifati ma'ani Riyadhus Shalihin. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Khususon kangge sederek-sederek ingkang paring sedekah menika mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah. Maringi slamet saking balak wabah musibah saya jembar gangsar kathah barokah rezekinipun, sehat waras lahir batinipun, istiqomah ngaji ngibadahipun, kasembadan hajat pandonganipun, bejo slamet donya akhiratipun. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bi ngulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken undangan ngaji. Apa darani sripah? Undangan ngaji. Kudu sripah. Ngarsanipun para bapak, para ibu sedaya sing do sami rawuh wonten ing ngaji enjang menika, awit saking atas nama Takmir Masjid Al-Munanggawaan saha majelis ngaji kitab Ngukudulijen ngaturi rawuh dhateng panjenengan sedaya mangke dalu. Mangke dalu jam 8 tekan jam 09 wonten Masjid Al-Munanggawaan ingkang sakmeru ngaji kitab Ngukudulijen. Mangke dalu wekdalipun jam 8 tekan jam 09. Sedaya kaaturan tindak rawuh. Bahas hak dan kewajiban bebujuan, hak dan kewajiban suami istri. Sak jam mawon. Lan awit saking kerawuhanipun sedaya takmir saha pengurus pengajian ngaturaken sanget agunging matur nuwun. Mangke sing macake kitab kula tak wacake mangke. Mangke dalu. Hadis ngan Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyata saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Salat ngendika sapa Dewi Aisyah. Ngendikane kala dawuh
Sapa Rasulullahi Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Rasul ngasrun utawi ana 10 perkara. Iku minal fitrati. Setengah saking tindak lampahe para nabi, fitrah. Ana 10 perkara niki bagian saka tindak lampah. Tindak lampahe para nabi. Wong nderek nabi niku ora kudu nderek pengendikane termasuk nyonto tindak lampahe. Dicontoh, diikuti. Ana 10 sing dadi tindak lampahe Kanjeng Nabi sing nek kita mengikuti cetha ngibadah nekake keberkahan. Nek go nekake ganjaran rasa dipikir, ganjar ben ora ben. Bape Allah niku maha sugih, maha lomo, maha ngerti. Sing penting diberkahi, dirahmati Gusti Allah. Dirupane sing nomor 1 kos susaribi. Kos susaribi. Ngetok brengos. Lah nggih lah. Dadi ngetok brengos. Kosun ngetok utawa ya gunting nek gunting. Dadi nek nganggo gunting ya gunting brengos niki iso dirapekke ya iso jenengan seneng ngingu brengos ning dirapekke. Nalika ngrapekke nika bismillah niat nderek. Niat nderek tindak lampahe para nabi termasuk nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi. Ana sing dicendakne ben ora ting cerongot. Mangan bubur kok bubure mampir nang brengos. Karena ting cerongot ora rapi nika dicendakne. Diketok lho niki digunting lho. Bape ana bapak-bapak sing mulai menua. Mulai menua niku brengose campur. Ana ireng ana putih. Lah niku ora diketok ning ngilut sing putih jabuti. Ben ilang putihe wah niku ora sunah. Maksude dudu tindak lampahe Kanjeng Nabi nek dijabuti. Wong niki dawuhe diketok, digunting ora dijabuti. Niki ya bapak-bapak sing pancen istilahnya gawan bayine duwe brengos, wong ana sing gawan bayine ra duwe. Dhewe ora metu brengose ya ana kok ya. Sing metu brengose ngaten nek dingu saya ketel, saya kandel kae dingu dirapekne utawa engko nek nggo golek ganjaran utawa nggo golek barokah Allah dirapekke, dicendhake, dirapekke, cendhake. Ya ndek brengos iki saya ana mundak. Sing mburi ae ya mbasan ngingu brengos ya mundak. Mundak reget. Mundak. Kula jajal tak jarno ngeten iki Cik. Ngilo ya mundak rada mundak rada gagah. Tak ingu. Mbasan tak carakno ting blentong putih ireng putih. Wis tuwek iki. Ton ngen kula nek tak ingu medun barang kaya. Gathuk medun ngeten iki.
rada serem. Sing nomor loro wa ifaul lihyati. Nek nggon ngetok brengos mau sing wedok-wedok rasa gatekke. Pisan rasa gatekke, ping pindhone rasa nglakoni. Nek sing wedok-wedok wong ya ora bakal dibrengos. Ya ning kan iso golek ganjaran lho Bu, jenengan iki iso golek ganjaran utawa iso golek pengarep-arep safangate Kanjeng Nabi. Salah sijine nek ndek garwa, garwane brengosen kae. Ha niku mengke nek jagongan wong loro kae golek gunting. Jagongan wong loro kae golek gunting. Aku tahu ngaji, Pak. Setengah saking tindak lampahe Kanjeng Nabi uga para nabi liyane niku gunting brengos ngetok brengos. Ben aku ya diberkahi Allah. Syukur engko oleh safangate Kanjeng Nabi kene brengosmu kuwi tak kethoke. Ketok separo. Sing tengen resik kae sing kiwa gedibel. Ha wis ning ora mungkin garwa ngono kuwi. Ora mungkin kok ya neh engko elik. Ha gek garwa wedok iki senengane ya nek nyanding bojo lanang sing rada keren ganteng terus tampilane ya wangun kae kok ya mosok ming arep dipekonah. Nah, mesti dirapekke kae. Sing lanang dikethok brengose merem-merem kae lho. Wah niku wis neng nggon tindak lampah ngethok brengos dadi kesunahan, neng nggon keharmonisan keluarga dadi harmonis, dadi asik nika. Gue harmonis lho ngaten niku. Ngayal. Paling bojone ra ndek brengos kuwi paling. Ora dicukur. Salah nek jenengan nyukur misalkan nganggo garuk nika dicukur resik nika mboten niki sunahe gunting ngethok kok mboten nyukur. Nek nyukur sing nganggo garuk lho maksud kula. Ngantek resik kae udu sunah ora mlebu niku. Nek nggon sunahe ora mlebu. Sebab mlebune iki nek nggon gunting mula lafate kosun niku ngethok. Ora nggo garuk terus ngantek resik nika ora kok ya. Ning ya ana wong wedok sing pisan ora dong. Nek kuwi iki tindak lampah sunah Kanjeng Nabi karo nabi liyane ana sing radok. Engko angger bojone metu brengose kemayu kae ana. Mbok brengose iki dikeruk. Digaruk. Njijiki. Lha muni ngono kuwi. Wah, lha kuwi iki ndeke Kanjeng Nabi uga nabi liyane je le muni njijiki wong wedok radong kuwi. Awan muni jijiki bengi merem-mereme kok kan ngomong. Mangkel. Alah. Aku omongi kok. Omonge sing sok merem-merem kuwi. Sing nomor loro wa ifaul lihyati. Mapras jenggot. Mapras jenggot. Lho malah nang kene jenggot ki didhawuhke dipapras. Papras yo nganggo labung apa nganggo apa paprasen. Sakarep.
Dawe mapras. Panjenengan iso mbayangke mapras nek nggon wit ngono di ngeten iki lho. Diketok ana dipapras ngeten to. Makane sebagian dulur sing ngingu jenggot mah ming sekedar didawake terus dilincip kae urung nendake sunah. Di ngene terus lincip. Biasane niku lho. Lah nika iki dipapras, dilempeng ora dilincip kok ya. Dipapras men ketok jengguweng kae. Dadi iso rata ngaten to nek wong nek jenengan delok sebagian wong Mekah Madinah niku bunder. Dadi bunder ngaten niku wangun kae ora kok lincip. Wis jenggot 6 lincip. Ketoke kuwi jenggote wedhus Jawa kuwi. Aja lincip. Dipapras, mulane diwangun dibunder ngeten iki kok ya. Nah diwangun kae dibunder nek ming duwe jenggot tok ora duwe brengos ya tetep dibunder rada apik, disawang apik. Wis kurang luwih kanggonku iki lho apik iki. Lah arep ngumuke sapa iki do ora ngingu e. Lah ngumuke sapa? Mula niki sing do ora pati paham sing do seneng ngingu jenggot kurang ombole maca kitab, kurang akeh le sinau ming sekedar ngingu terus dilincip dawa nika. Pas banget sing do ngeten iki ta. Do dilincip. Padahal sing apik dibunder ya. Mula lafate dipapras. Lah ming titik sih, ayo titik kae nggo golek berkah Allah ya diwangun lah apa-apa iki pancen kuncine nang wangun kok. Ora mung asal-asalan mah ratek wangun. Tau weruh jan ra wangun-wangun kok. Teng Slembreh. Wah, ora asip to ya nyawang. San ra setil. Sing style. Wasiwaku sing nomor 3 siwakan. Lah iki lanang wedok iso. Siwakan. Siwakan niku nggosok untu. Nek cara Indonesia sikatan. Nek cara makna global ngresiki untu. Iki engko prakteke iso sikatan, iso siwakan, iso gosok untune jenengan nek nggo klambi gulon nganggo gulone iki ya iso. Digeret atau disik-sik ngono. Ora gulane terus dirubung laler. Siwakan akeh. Ora biasane sok ngesak kayu siwak kuwi ya ora ngesak iki mang. Sok ngesak biasane. Engko nggo nek arep salat nang paran kae siwakan sik. Kayu arok. Siwakan sing paling afdol, paling utama niku nganggo kayu arok. Kayu arok ki napa? Ayo sing do didol ning toko kitab kae. Engko nek kula nerangke kayu arok napa wong aku ya ora tek dong kok. Sing do didol ning toko kitab kae nek sing cendak 5.000, nek sing dawa 7.000. Cendake ya paling 5 cm. Dawa iki 7 cm. 5.000-an, pokoke sedengan. Lanang wedok apik nek pengin siwakan. Bisa nindakake sunah, ping pindhone ngresiki untu, ngilangi ambu. Ping telune keutamaan sing kau dingendikake Kanjeng Nabi iso ngilangi bulgham riya. Riyake iso ilang, tur nglimpatke pikiran, marai cerdas. Lan cerdas Bu, arep panjenengan kae wong wedok siwakan cerdas. Wangger arep salat siwakan, wah pinter tenan. Terutama ngakali sing lanang pinter banget engko ku. Jajal nek ra ngandel. Pinter.
karo nyente-nyente saya seru halus to, wong riyake ra ana to. Wah, iki nek nyente-nyente halus kae. Mbok ya uteke iki mikir, ngono wangun kae. Yakin. Ora ngono kuwi sing jelas itu apa sing dicontohke Kanjeng Nabi termasuk nabi-nabi yang lain itu tetep nggawa barokah dunia akhirat. Ya minimal enjang wau jenengan sikatan aja ming sekedar sikatan sing tanpa ana niat, aja ming sekedar kebiasaan harian aja. Ning niatana siwakan. Tangi turu wau nawaitu siwaka sunnatalillahi ta'ala. Niat ingsun siwakan derek Kanjeng Nabi arep sare biasane nek wong wedok itu ora tertib. Arep sare iki siwakan sikatan ayo diniati nindakake sunahe Kanjeng Nabi. Wong biasane wong wedok iki arep sare langsung nang sumur nggunakake kae Vaseline kae. Tulisane kan Vaseline to kae. Dienggo ngresiki rai kae. Nek awake dhewe le maca Vaseline iki nggo ngetrapke gotri-gotri nang pit kae. Kae Vaseline. Wah, kuwi terus resik raine keset tapi kae wis resik ilang make up sing saawan tememplek. Terus do sikatan. Nalika sikatan diniatono siwakan menekake barokah dunia akhirat. Ora ming sekedar sikatan biasa ora. Sing nomor sak banjure Jirolu nomor 4 ana 10 iki. Wa istinsakul mai lan nyerot utawa nyedot banyu irung. Nyerot nyedot banyu irung niki nenggon tingkah wundu. Ora ming nenggon sak-sake terutama nenggon tingkah wundu. Dadi nalika wundu bar epek-epek kekemu nyedot banyu nang irung. Istinsak jenenge nyedot banyu. Mula nek jenengan wundu nggon bagian irung kok ming didemok ngeten nika ora oleh apa-apa. Biasane ming do didemok ngene iki, Cik. Kuwi blas upamane ditakoni lah kok irungmu tok demoki ngopo? Jenengan ora iso jawab apa ya? Ora kowe kok angger wundu irungmu tok demoki ngopo e? Nek jenengan nekat wilayah iki kan bagian urutan wundu ora ana urutan wundu kok demok irung. Ora ana kaya irung ki ora didemok ning nyedot banyu nang irung nek wundu. Mula nek jenengan nang irung kok ming didemok-demok kae, kae iki ming waton. Waton. Malah nek didadekke nggo bahan tuduhan, dienggo bahan ngeyel. Jenengan bakal diarani dihukumi bid'ah. Ten ngriku niku bid'ah nggon demok irung niku. Lah kok bid'ah? Karena njedulke tingkah anyar sing nang jero wundu sing nang kono nabi dan para nabi yang lain tidak melakukan. Kanjeng Nabi ngendika kullu hadisin utawi sakabehane barang anyar. Sing barang anyar kuwi dudu laisalahu fi amrina. Sing barang anyar niku dudu perkara ingsun. Dudu tindak lampah ingsun, dudu hal sing ingsun lakoni. Fahuwa bid'atun mongko kuwi bid'ah. Ana nek demok-demok ngeten nika wah niku pamane kudu dijerokno hukum tuduhane jenengan ki padha karo jedulke tingkah anyar sing ana ning jerone wundu sing ten ngriku niku Kanjeng Nabi uga nabi liyane ora nglakoni. Kaya apa to? Mula aja didemok, diserot.
Wah, neng mata pedes ya ora tenanan. Nyerot kok kebablasan. Ya sak madya wong sing duwe ambekan jenengan sing duwe ukuran jenengan sing iso ngira-ira ora bablas. Neng mripat ya jenengan kok ya iso ta dukur kok dadak. Seruput semprotke. Diseruput semprotke ngaten niku. Niku salah satu nugraha sing iso dunduh nek jenengan arep flu, arep pilek nika. Angger wundu diserot semprotke rada kendel, insyaallah ra sida pilek. Karena istilahnya ya bakteri sing marai pilek wis patut metu. Barokah Allah, wah le wundu kok digawe apik, tak kekane barokah iki wonge arep flu, arep pilek tak marekne. Salah satune bakteri maupun penyebab pilek sing ana ning irung semprotke metu katut bablas. Nggih. Ora ming didemok-demok lho, Pak, Ibu-ibu. Kok ming didemok-demok irunge. Ya wis ket biyen nek mang demok ngantek kaya ngopo ya ming ngono kuwi wae irung yo. Ora ana wae. Kecuali irunge dintup tawon. Mesti mundak gedibel gedhe wae. Lho jikok semene iki seruput semprotke jikok semene iki. Kepenuk kok jane wundu iki. Wa qasul atfari, iki wundu niku lanang wedok iso. Siwakan iso. Sing sak banjure niku qasul atfari, ngetok kuku. Ngetok kuku. Ora kok malah tambahi. Wong wedok nom-nom sakniku ora nambahi kuku. Nang ngene tukang kuku gek dicet abing-abing tuwa semu ireng kae lho kukune. Kemelap abing-abing tuwa semu ireng. Mbah San takoni kok kukumu tok tambahi tok sambung ngono kuwi. Kok le enggayati men aku weruh LC-ne wangun jiwo 3 LC jebule iki. Dadi saiki urip ki manut LC ora manut Kanjeng Nabi kok ya. Kanjeng Nabi kon ngetok men iki nekake kemanfaatan lahir batin, nah saiki mah tambahi. Kae kuku asli ketutup. Nggo nyambung sing kuku palsu nika lho. Kuku asli ketutup. Jenengan nek kena junub adus gedhe ora sah, jenengan mengke kena haid, bar haid adus suci ya ora suci secara hukum. Dadi sing nggawa hadas-hadas gedhe kuwi karena sing kuku asli ketutup. Kuku sing templekan anyar-anyar kuwi ora teles. Ya alhamdulillah nek iki ibu-ibu kae semene ora ana sing nyambung kuku. Oh ya wis nek ngakoni ya wis. Jebul ngakoni alah tuwekan ngono kok ya. Wong wis tuwekan. Wah lah ya kadang saiki iki tuwek ana kae nyeleneh-nyeleneh je. Malah sing rada tuwekan STW kuwi sing rada kemayu-kemayu ki malah sing STW kuwi. STW iki setengah tuwa. Lah nek ra ngandel anu wis rada kliwat. Membengi apa wingi bengi? Oh ya karo engko bengi insyaallah ketok isih kok. Dolano ning anu watu gagak. Wah nang kono iki nggo dolanan STW. Serem-serem kae. Patoke jin street mepet kae. Wuh, dadi ting semboyot ra cetha. Nganggo klambi lengen dawa, kotak-kotak, terus dilinting semene iki. Klambine ora dilebokke, lebokke ya kecunangan nek dhuwur kathoke ora kena dibenekke. Ora kena dibenekke jek kae iki. Iso lho kae ming dikencengi nggo rapi ae.
Wah, wis serem-serem tenan SDW ngeten niku. Tur pede-pede. Jan pede-pede. Ra ngandel dolana ning nggon anu kono, ning nggon watu gagak. Nggo rambute diabang-abang kae. Bar kuwi terus nyanyi, waduh nyanyi wangun kae. Di bukit indah berbunga kau mengajak aku ke sana ngono. Memandang alam sekitarnya tak lupa senjalah tiba. Wah, jan pede kae wangun. Karo ngrangkul lanangane kae lho. Aku ki ming diceritani kok. Dulur-dulur sing lanang iki nek sing sok dolan rono jajan rono. Tau apa weruh aku? Aku ki ming mencoba ngaji le nerangke asik. Ngira-ira. Ben nyaman ngaji itu ben nyaman. Ning malah sing ketiban ondo aku nek ngene iki kok ya malah nuduh rene. Lah wong aku ngene iki ya kulaan-kulaan sih kok. Malah seolah-olah ki aku sing dadi oknum. Iya kuwane nek duweni muni wis tau. Ora cok. Kukune ketok, ora kok disambung. Resiko gede. Nang nggon fikih bahaya karena nggo adus gede, ora mung adus gede. Nek nggon kuku tangan lho, wundu barange. Lah nek wundu ra mbasuh tangan niku fardu. Mbasuh tangan niku fardu tekan sikut ngeten ta nika? Tekan sikut niku fardu. Lah berarti nggo wundu barang ora sah. Wah bahaya banget. Wundu sedina ping 5 nggo salat fardu ping 5, wundune ra sah, salate ya ora sah. Wong nggawa hadas terus kok karepmu. Wah lah niki wis kebacut Pak pripun iki ya wis kuwi dientekke gek men tetel dhewe-dhewe. Karena engko nek istiwacine do tetel Pak nika tetel dhewe-dhewe nika iki. Kukune kae do tetel dhewe-dhewe. Syukur dikeki banyu keras. Ben tetel. Kali netel nggo apa to ya kena gampang iki. Ya lara wae. Terus nggo catut. Catut ki aja nggo nyatuti kuku lara. Nggo nyatuti bayar setusure kuwi sing enak kuwi catut. Kok. Lho niku. Wa ghuslul barajimi lan mbasuh pira-pira ros-rosan driji. Dadi mbasuh ros-rosan driji. Barajim niku driji. Mbasuh ros-rosan driji. Lah niki ros-rosane niki lho singgetan-singgetan iki rak ketok niki dibasuh. Terutama mengke prakteke kembali nang nggon wundu meneh. Mula wundu niku setengah saking sunate takhallul nyela-nyelani. Aja ngantek lali nyela-nyelani. Iki ros-rosane niki dibasuh. Driji ya sikil ya tangan. Termasuk adalku ngosoki. Sunat-sunate wundu niku ya nyela-nyelani. Mbasuh ros-rosan driji uga ngosoki. Sing kuku dawa reget-reget dicuthiki, regete niku dicuthiki ndak ngregeti utawa ndak neteki banyu wundu marai ora iso tekan nang nggon kuku utawa nang nggon pojokan kuku kulit sing
kudu diwundoni kudu teles. Pojokan ngeten iki sok-sok reget. Niki diresiki karena nanti nek nggo wundu neteki banyu, akhirnya pojokan kuku neng kulit sing jepit ngeten iki ora teles. Sing paling penaki pancen diketok cendak asline. Wis mahaman. Wong reget-reget ra kok bermampir kuwi. Manut apa sing dadi sunahe para nabi itu kepenak. Ning ya wong iki kadang sok gedereng akhirnya endi sing pengen tampil beda, endi sing pengen sok tampil ayu apa wangun. Kadang kala sing lanang sok fanatik. Nek ngingu jenggot waton ngingu, wong ngingu ki sunat. Ning ora sinau pengupakaran jenggot. Wong jenggot dingu ya perlu dipakara ora ming waton kok ya. Nek sing ketel kandel kae iki ya disampo barang lho kae iki. Disampo kok diuman ketok anu kae, wangi-wangi keriting halus. Cetha niki karek praktek panjenengan insyaallah wah niki tandang harian, tandang sepele ning nekake keberkahan karena ini bagian suri tauladan contoh yang bagus sing disunahke para nabi termasuk Kanjeng Nabi. Cetha niki entek jame masalahe. Entek wektune ora entek jame. Ngaji nek karo TPA angel. Maksude iki entek wektune ora kok jame. Iki selak arep senam ning stadion jauh. Man sehat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah paringono kita sedaya nugraha saya kandel kuat iman Islam kita. Paringono nugraha pitulungan saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ngibadah. Paringono nugraha ati tansah ikhlas, sabar, syukur, DP wonten ngarsa panjenengan. Ya Allah paringono nugraha sehat waras manfaat faedah dunya akhirat. Jembar gangsar kathah barokah rezekinipun. Paringono kacekapan hajat-hajat kita, paringono kegampangan sedaya perkawis-perkawis lan perkara kita, kaparingono sehat awakipun, padang atinipun, kaijabah pandonga panyuwunanipun, kaparingono widodho wilujeng saking fitnah balak wabah musibah, kaparingono derajat pungkasan ingkang husnul khotimah. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.